kahaning obat. Mangga, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Mangga, ayo. Seringaning mesti katuban alabat tresno. Olololing, olololong. Yo gonggomino Mas Anggit. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih, kitir semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja diaturke. Enten nenek sing mamundutan. Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo jajal garap gamelan Puspitanala. Monggo, yuk. Ayo Mbak Tutut. Sambul lir pahit matku
rinon cek aton ginelung kakantian neng jagat katresnan ada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku anda yang kau tahu rambulan sang sumunar yang sedih terus menanganku tanpa melihat nang sirna sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku anda yang kau tahu rambulan sang sumunar yang sedih terus menanganku tanpa melihat nang sirna sayangku tanpa melihat nang sirna Terima kasih. Biasa, luar biasa jan-jan. Ayo wong ora guak wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Tak urutke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine sih. Rene monggo Mataram. Turuk. Ayo. Larak disamperke Sekarang mampir. Tek tek tek. Eka, Nggih, cek melek, Nduk. pangesunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Ya Nah, rabbal ngalamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah apa to? Omongno. Paut. Paut apa paut? Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Mak. Anu, Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. berkah ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis basa kuwi kok. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi rama seger. Oh. Ya. Mbak niki kan ngene anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok gentengan. kula tak sumenake Enggak, lenggah. Nggih, Istirahat. kono sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri, monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nemo loro. Oh sik, up. Lah, lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nemo loro, siji rolu, nempyong-nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener, bener. slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben, ben. Pokoke apa omonge dek iki bener no kabeh. Bener. Bener kabeh. Yo, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kembangane panas. Oh, ayo yo. Kowe isih wangi. Ibarat
tebu Barat tebu kowe pancen legi Ngakeh tampung sing padha nyedaki Isap-sari sarine kembang mati Budaya kemuliaan mesti sore Rambute kembang dipakon alise Sing gandeng saben Awas. cewek gaul cewek gaul pas omak reteke Mas Nanda oh yup aling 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 yo dangdut ke tanan yo oh yup di barat tebu Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, monggo montar atur. Yo yo. Ae Ketan bali ulang apa sejane kelakon. Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi yo didom loro. Dom loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedhese. Oke. Ayo diaturke. Yo ta, sambel kemangi. Monggo yo.
tuwa. Yo. Terima kasih. Atur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Tur. Ayo.